Niki nek enten napa-napa sing kula tempuhke sampean. Lho. Sebabe apa Kakang Semar? Lah nika nek dimingi-mingi gawean mongko pitukane ingkang rayi niku ambok ya kon bedol gunung mesti dibedol gununge. Wong gedene katresnane niku ngalahke karo nggone ngeman karo uripe. Napa nganti enten napa-napa kalah karo Ratu Sewu Negara. Ana wong ireng tak ireng-ireng. Tanggung jawab lho. Orang yang waktu ini sodawa. Ada apa-apa, garing. Ora terima. Tanggung jawab lho. Iya. Pas. Iya. Ya lho dite. Lho. Duwe ora. Ora. Ora ya wis. Aku ora kanggo ya. Ameng arep ngejak omong piye wae ora jamak-jamak. No. No. Setan iki. Aku iki anak ratu ya diceluk nano-nano. Ora nrimake no sampean makake Ndara Permati. Tanggung jawab lho. Lah iya arep ngopo? Ameng arep omong kuwi. Ora. Mbok yo omong ning kono ki ra yo iso to. Emong aku seneng ning kene kok. Aneh kono ora mlebu kamera. Us. Kakang Pragoto. Sawetara nggonmu ngadhep ngarsane ingsun prayogakno. Nggone ora ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Pragoto. Nggih. Sinuwun semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapteng Delan sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdiipun Pragoto. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk diweji semban kula. Ya tak tampa ora liwat pangestu ning sun tampanana kula bundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan sartane kadhangipun Kakang Narayana padha prayogakno ngendhara ngadhep ngarsaning sun Narayana kawula nuningge Kakang Prabu sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayi pun Narayana kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ora. Gawe kaget penggalingipun Kakang. Mongko tanpa tinimbalan. Sira yayi sowan. Mongko ora atur wuninga luwih dhisik ngira sowanane ing Rajeng Mandura. Narayana. Yen pancen bakal darbe atur murakta gage matur marang pun Kakang ing Mandura. Siadi darbe atur apa? Nyawa-nyawa jimat kula Kakang Prabu sesemban kula. Prabu menen lepat aturipun ingkang rayi pun Narayana diagung pangaksami. Ingkang sepisan netepi dhateng dharmanipun taruna dhateng Werda. Jernyatanipun sak mangke paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sampun lintir keprabonipun Kanjeng Rama. Prabu Basudewa lumintir keprabon ing Mandura. Mila sampun satrepipun menawi ingkang rayi tansah netepi dhateng kewajibaning kaprajan pendhak kala mangsa kedah asok bulu bekti glondong pengareng-areng miwah ngaturaken peni-peni raja peni kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu semban kula. Ya, tak tampa. Ingkang sabanjure. Ih, ingkang salajengipun malih-malih menapa? Sowanipun ingkang rayi ing Banjar Patoman menika estunipun namung badhe nyuwun pengestu saking paduka Kanjeng Kakang Prabu. Lho. Pengestu piye? Si Adi arep menyang endi? Si Adi darbe gegayuhan apa kok nyuwun pengestu kelawan pun Kakang Kakang Prabu? Jejeripun titah gesang wonten ing Madya Pada menika dipun keparengaken gadahi gegayuhan. Monggo nyatanipun paduka Kanjeng Kakang Prabu sampun kasembatan lintir ke prabonipun Pat Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Jer sampun jamak limrahipun paduka menika putra ingkang tinemu Tambayun. Wonten ingkang rayipun Narayana sumados sak mangke pados margi sumados kula saged mukti ngawi bawa Nyokorowati mbau denda kados paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Sik. Gledhek petele apa pancen kowe kuwi meri lawan pun Kakang. Nalika Kanjeng Rama Prabu bakal jenengake pun Kakang. Mesthine putrane wis ditanting kabeh. Nanging nalika semono kowe matur kelawan Kanjeng Rama Prabu yen kepengin bebodro dhewe.
putraning Nata Mandura Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sira ora kepengin semendi marang panguwasaning wong tuwa lan kepengin golek mukti dhewe. Menika ing badhe kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu. Lire piye? Kakang Prabu, sakmangke sampun pikantuk sasmitaning Jawata bilih ingkang rayi kedah mukti ngawibawa pisah lan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Pados pepadanging manah kula. Tuwin pados kamukten ingkang badhe sakmangke ingkang rayi lenggah dampar keprabon Kakang Prabu. Lah banjur negara ngendi bakal mbok bedah? Yen pancen sira yayi bakal bedah negara matur kalawan pun Kakang. Yen siadi mbutuhake wadyabala senopati negara Mandura bakal ndak sediakake. Nuwun mangke. Kakang Prabu, nuwun pangapunten. Sawanipun ingkang nayipun Narayana menika namung badhe nyuwun pangestu kemawon bab perkawis. Sak mangke kula budidaya, badhe kula budidaya piyambak. Gosek to. Aja ngono. Pun Kakang iki kadang muwerdo. Si Adi kuwi tinemu taruna, Si Adi eling. Uriping pun Kakang lawan Si Adi duk nalika semana, urip bareng ana ing Widara Kandhang. Dadi yen ana bot repoting adiku lanang Narayana mesti dadi bot repoting Nata Mandura. Semono kuwi ana bot repoting pun Kakang, Si Adi kudu melu cawe-cawe. Kuwi jenenge sedulur. Kuwi jenenge kowe karo aku kuwi sing tinemu kadang. Lah yen nganti kowe temandang karya mongko aku ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono bolo dewa diwes diarani yen ora tresno kalau kadange taruna Kakang Prabu lho nyun mapunten sasmitaning Jawata ing sam angarane dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu tumindak kados mekaten namung jejeripun menungso menika mboten badhe oncat kaliyan ingkang winastan ina lali salah pes lawan mati menawi ngantos paduka supe dhateng Purwodesina tumunten panjenengan paring pangandikan dhateng sinten kemawon ing mapan wonten negari Mandura Narayana iso kaya ngono kae nek ora tak bantu nek tanpa pambyantuning Nata Mandura tangeh lamun Narayana iso mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha. Ngaten menika ing kula kuwatosi Kakang Prabu. Kagat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana ya situkang walang ati ya situkang kutu kering ya situkang nesing tias iyang jagat dua batur, jagat pangestu ngoro. Kau sentok. Aku orang duwe niat bakal duwe penemu kaya sentok kanda ake. Lan luwe-luwe. Bingung penggaling pun Kakang bareng siro yayin jaluk pamit bakal golek pepadangi ngati tekesi golek kamukten. Narayana. Apa orang nyawang kelawan kahanan negara Mandura? Apa orang roh kelawan kahanan negara Mandura? Anane pun Kakang anak ake pasewakan sak pejagong poro nayoko punggawa negara Mandura iki. Mergawis bingung, bingleng kenganglangan penggaling pun Kakang. Mergawis pantok pepuntong ning atiku nggone gagas negara Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten. Negari Mandura wonten menapa? Ewoning para nalendra sewu negara ing kepadha kapilut marang kasulistyaning warna siloro ireng. Kabeh wis padha pasang. Ya kuwi pakuwon nganti jabak kaya jamur ing mangsa rendheng. Yen nganti mengko aku ora iso menehi wangsulan lawan Raja Nerpati kang padha ngayunake lan adimu siloro ireng. Yen aku nolak lawan penglamaring Nalindra ingkang semono akeh mesti tanpa wurung negara Mandura bakal dadi ajanging pasulayan. Nah yen to iki mengko tak tampa salah siji penglamaring para ratu mau tanpa wurung liyane mesti padha ora nrimakake. Anane kowe sowan ana negara Mandura iki mau rasaku wis cemeplong, rasaku wis lega. Nadan pun Kakang itu nemu pembayun, nanging yen tobab kapinteran isih pinter Narayana tinimbane Kakarasana. Mula sadurunge kuwi lunga saka negara Mandura, kowe golek pepadhange ngati aku njaluk tentremno dhisik kanan Mandura, Narayana. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Oh, jagat wisane ngubot ora wayah tur jagat. Kok Prabu? Nggih.
menawi wonten risaing negari Mandura jer menika nuwun sewu menika tilaranipun tiyang sepuh kula menika bumi wutah getihipun Narayana. Mila kula mboten badhe kelas menawi negari menika dados ajanging pasulayan. Lah, rak ngono tekesi, kowe malah cawe-cawe perkara iki. Mangke kula piyambak iki badhe nyirep kamurkanipun Alindra sewu negari menika. Aja watun ngawu gawar ngawur. Kaya aja watun bisa ngucap kowe iso nyirep bakal kamurkaning para raja Narpati kang padha nglamar marang loro ireng mau carane piye? Carane piye Narayana? Bab perkawis cara menika wonten astanipun ingkang ngrayipun Narayana ingkang baku negari Mandura menika wilujeng. Mboten badhe wonten ontran-ontran ing dumados saking para raja ingkang badhe nglamar dhateng kadhangkala pun loro ireng. Lah terus carane piye? Klilanana kula madal Jawi mangke paduka Kanjeng Koko Prabu ngertosipun negari menika tentrem. Oh iya, nah kula kok pitados kalian Raden Narayana piyambakipun menika nuwun sewu nadyan satriya ketingalipun kados mekaten ing piyambakipun menika satriya ingkang pancen pinter saestu. Mila bab perkawis anggenipun Raden Narayana menika sagah damel tentrem negari Mandura, sinuwun Prabu Baladewa kedah derek datang kersanipun ingkang rayipun Raden Narayana. Yen pancen kowe iso gawe tentrem, gawe nang tentrem. Nah yen to kabeh momong kandhek ning pangucap, aja kelakon dosa. Aku dhewe bakal midono karo kowe. Kula nyuwun pamit lan rumiyin. Kowe jarene arek gawe tentrem kok malah njaluk pamit ki. Mangke badhe kula lampahi Koko Prabu, sak mangke Koko Prabu laturi nentremaken penggalih. Ingkang baku kula medal Jawi rumiyin. Lah kowe arep ngopo? Sampun to, kula badhe medal Jawi, tilan ora angkur rumiyin. Yo, janji ora. Ana nyatene aja klakon dosa Narayana. Menistaken dawuh Koko Prabu. Dewa Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung ong kalangkung tresnarira marang diabanon sinawi oh jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro walasal. Lah iki lho prakoto pendak-pendak guneman karo Narayana iki mesti digawe bingung atiku. Dheweke sago gawe tentrem negara Mandura ing kinempung Wadyabala, sewu negara ing padha ngayunake kalawan si loro ireng. Lah kok kaya enteng timen le Pak. Matur kalawan aku yen to bakal gawe tentrem lan gawe ayem negara sarta kondurake ratu sewu negara. Ayo naming kang rayine pancen piyai pinter restu. Lha mboten omomu kan nalika wonten ing Widara Kandhang ingkang rayu menika tansah tindakan mawon menika janjanipun necep ngelmunipun para pendhita para brahmana manjing wonten ing pasinaon pinten-pinten wulan mboten kondur. Ya sampun dados wataipun ingkang rayi. Nek kula nggih pitados wong nyatanipun piyambakipun menika menawi sampun ngendika ingkang rayi menika ya ana nyatane. Ora minggu abang-abang lambe. Nek sampeyan iki nyuwun sewu, nek kalian ingkang rayune kok kawon pinter. Ratu kok S1 ora lulus. Dapurmu. Bareng iki ku drop on. Apa? Medal saking pamulangan lho. Apa mau jenenge apa drop on? Kuwi jenenge napa? Ayo napa ayo. Ma. Ratu kok kon muni tembung sing ora sak mesine. Ya wis metu ngono wae. Ha nggih. Akhire kula niku wis kula niku nggih sok drop out. Ngerti-ngerti medal ngoten wae.
Baguto, wonten dawuh. Awat-awat ana adikku lanang. Yen pancen ana karti sampeka, aku tak kepengin weruh. Nek yen Narayana iku mengkandhek ana ing pangucap ora iso gawe tentrem negara Mandura. Aku dhewe kang bakal dukani adikku lanang. Nggih, nggih. Kula nyuwun medal jawi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Baguto. Sikrapala kang tumingal perang campuh samya madali lerthadhet wileting kota danyang kung manguncang nitim benjang sangat simicil latinyo ngedali wuwus. Oh, Kamas, ingkang rayi pun Setyaki kula jemadeng dawuh. Raden, ing abdi pun Udawa jemadeng dawuh. Lha yen mapunten kula dipun dawuh dening Kang Raka, supados sumusul jeneng andika Raden Narayana. Ingkang wigatos supados midhangetaken sabdanipun Raden Narayana menggah kados pun dianggen paduka badhe ngunduraken para wadya bala ratu sewu negara. Setyaki wonten timbalan. Kakang Udawa wonten timbalan. Siwa mati Pragata. Wonten dawuh. Wektu dina iki pancen ana kalodhangan bareng dak pitung-pitung nggonku bakal mukti ngawi bawa Nyokrawati Mbah Udendo. Lho piye? Kepengin dadi Nalindra mau ora enteng. Iye. Nyatanipun kedah wantun bedah negari Bondo Ratu Mboyong Putri. Kuwi yang bakal tak tindakake. Lajeng menawi dipun parengaken negari pun ing kedah dipun bedah linenggan dening Paduka Kanjeng Kakang Mas Narayana Setyaki mengko bakal tak kandhani sing wigati kalodhangan iki kudu digunakake. Iki mau aku nampa pangandikaning Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Yen ana negara Mandura kinepung wakul binaya mangap ratu sewu negara ingkang padha kepengin ngayonake kelawan adiku si Loro Ireng. Lho nggih. Menawa kedadipun singkiraken kosek to. Aku percaya marang kekendelamu, aku percaya marang keprigelamu nanging kabeh mau kudu nganggo petung. Mengko mundak buntung tembe mburine. Lho iki. Ewoning ratu sewu negara iki mau bakal tak gunakake. Caranipun kados pundi? Kowe budhal lho. Biya warakno mring para ratu sewu negara ki nang ngadhep ning ngarepaning Narayana. Lho iki.
Mengko sawise ngadep ning ngarep aku yang bakal karti gawe karti sampe ko. Nuwun mawonten. Menawi ginakaken Nalindra Sewu Negari menawi ngantos mangke wonten bobol boroting lampahan. Aku sing tanggung jawab. Oh iya. Kakang Udawa wonten dawuh Raden. Melu-melu ndhawuhi para ratu Sewu Negara kinang ngadep ning ngarep aku. Lho, ngestaken dawuh. Kula wis kok ora usah melu-melu Kakang Pragoto. Kowe lenggah wae sing sekeca mergo iki perkaraku. Aja nganti dewang karo wong Mandura. Boleh nggih ngestaken dawuh. Ha iki nek dawuhipun ngaten ora kantun derek. Setyaki mangkat to. Lho, ngestaken dawuh. Kakang Udawa mangkat to. Lho, ngestaken dawuh Raden. Sesumbar lido pomi konceng ku malu do kontor ketop lumembak penyukang ku mambang dosang Wisnu Batoro wanter timbalan ing Raden Setyaki marang Pakuwon Sewu Negara ditepungake iki sapa lah kok dadi wani nglumpukake para ratu Sewu Negara yen kepengin ngerti kalawan aku kadang nata ing Mandura rayi dalem Mandura aku Raden Narayana wah Raden Narayana Narayana ya pancen kepara nyata Mara Nalindra Sewu Negara dina samengko ndak keparengake pitepungan kelawan aku Nalindra Pudhak Setegal Prabu Surasekti Nalindra Parang Gubarjo Prabu Jayeng Katon Nalindra Tebing Miring Prabu Mreksi Noto Nalindra Soko Pinggir Segoro Prabu Topo Sumbu Nalindra Sang Soko Jipang Panolang Aryo Temangsang Ono Ono ratune ketoprak bae. Werna-werna sing arung gayu karo Gusti Ayu loro ireng. Prabu Surasekti wonten dawuh Raden.
Sopo sing dadi pengareping para Nalindra Sewunegara? Aku ingin dadi pengareping Nalindra Sewunegara. Nah, yen kaya mengkono, iki ana dawuh saka pangandikaning Kanjeng Kakawu Prabu Baladewa ing minangka dadi Nalindra Mandura. Mongko kowe kabeh bakal ngayunake adikku si Loro Ireng. Lah, kuwi sing tak arep-arep. Taun ana windana para kadang-kadang Nalindra ora bakal kondur marang negarane yen to durung entuk wangsulan sapa ing bakal nampa Dewi Loro Ireng. Yo, Raden. Sapa ing bakal nampa Dewi Loro Ireng ora bakal dadi srana mbubarake para Nalindra padha kondur marang negarane dhewe-dhewe. Yang kau pancen kaya mengkono iki ana dawuh saka pengendikaning Kanjeng Kakawu Prabu. Yo, piye? Dawuh ing Kanjeng Kakawu Prabu, sapa wae ingkang bisa mbedah negara Ndarawati, Ndara Ratu Prabu Narasinga, mateni senopatine ingkang aran Singa Mulangjaya. Ya kuwi ingkang bakal nampa Dewi Loro Ireng sinuwun. Kagya trisangga pirangurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Oh, Raden. Kaya aja apus-apus karo Ratu Sewenegara. Raden, aja pisan-pisan wani kaya apus kromo karo Ratu Sewenegara. Yen to nganti luput kang dadi aturku marang Nalindra Sewenegara. Nyawane Narayana ingkang bakal tak udhokake. Wah, dalah yen ngono pancen kepara nyata. Ah, yen ngono pancen kepara nyata. Yen ngono ngendi dalane ingkang tumuju marang negara Ndarawati? Tak bandaning Prabu Narasinga patenane Senopati Singa Mulangjaya. Bakal ana prajurit ingkang bakal nuduhake dalane mula para wadyabala sewu negara, ratu sewu negara iki padha pacak baris. Mengko sawise tekan negara ing Ndarawati ora usah dadak nganggo layang penantang tumuli negara Ndarawati digepuk perang dening para Nalindra Sewenegara. Wah, lah yen panjen kaya mengkono aku nyuwun pamit. Yo, aku nyuwun pamit Raden. Aku nyuwun pamit Raden. Aku nyuwun pamit Raden. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Budalmu aja nganti ngawis tenan yen to kowe kuwi rombonganing Ratu Sewenegara. Nanging kudu kaya wujud prajurit ingkang bakal majune peperangan. Yo, ngestoke dawuh. Yo, ngestoke dawuh Raden. Sikro beda lo mampak anot piromo. Thank you.
Tresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dhewe kramanira. Kang mitran ing asto aneng asto. Setyaki wonten dawuh, Mas. Mandek mangu kang dadi lakumu. Dadi prasaja kemawon estunipun anggen kula mandek mangu menika kuwatos. Kuwatireng atimu. Krana sakathahing para prajurit utawi para raja sewu negari menika kula nuwun sewu. Menawi dipun sawang menika kegiatanipun sarwi kirang. Tuwin dereng wonten senopati ingkang saged kinarya agul-agul anggenipun badhe ambedah negari Ndorowati. Siadhe nututana laku ning para prajurit dhewe. Ngenteni kalawan dawuhipun Kakang. Nono ngestaken dawuh. Kakang Mas badhe tindak pundi? Aku tak golek daya timbul kekuatan. Badhe tindak pundi? Wis to, manut karo aku. Mengko aku bakal nggawa pawongan ingkang sak bisa dikinarya agul-agul jroning peperangan. Dhewe ngestaken dawuh. Dherekaken sugeng tindak Kakang Mas Setyaki. Iya. Kurang siji. Lho. Nembang apa meneh, Gong? Wong donya. Weh, lah iki. Iki. Sing kae lho kelingan ora weh. Sing endi? Wong donya. Wong donya dusane. Bojo elu dusane. Saron. Nana dram kok suarane dung-dung jek dung-dung dung-dung jek dung-dung ku drame ana iramane apa piye maksud iki sing nganu senyora iki sarane tho oh wong donya bodho elingo aja tuban rungje aja tuban rungje kok ora weruh ya ring wis mengo nek mengo iki matane merem iki Ari ngono, sing bodho karo. Ngeneh weruh ora kaget bocah. Senengane kok diomongi kok. Piye wong donya, Gong? Wong donya duh. Kono lemah iki sedekok madhep rono. Nek kanu bleduki. Podho elinga druk. Jeneng. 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 Nek ndi, Kang? Pindah kene. Orang ngandani Petro. Remet kentrang. Woi. Onjur diremet ora. Weh. Sapa iki? Ndoro Permadi lho. Ah, kene ngerti. Sapa iki? Ndoro Permadi lho. Ah, kene ngerti. Sapa iki? Sapa ya? Sapa ya, Pak? Ndoro Permadi. Ah, kene ngerti. Waduh. Bagus ora. Ora ngono ndak diantel aku. Awe dos ora cerdas kok. Ala cetok ngerti ditonyo kok ngerti terus. Ayo mau nek ora ngerti. Leren ora? Leren. Leren, Pak. Mau-mau leren ora? Leren, Pak. Leren ora? Ora. Woi. Leren dicetak ora dicetak.
Laren, laren. Gue. Awiden. Di lajeng kele tindak. Yo. Atiku mangu. Atiku ya. Atiku rusak. Kakang Semar. Kulo. Citrane kakang mbok loro ireng ingkang tansah gumana musik ana ing paningalku. Sapa sing loro ireng to? Hah? Sing loro ireng sapa? Ya ditileki ya mesake. Loro ireng ki jeneng. Cangkem e. Loro ireng ki jeneng to? Jeneng. Tak kira ana sing opname lara ireng. Iku lara kok werna-werna. Wingi bar ana lara kuning, saiki lara ireng. Lara ireng iki jeneng ya, Wer. Kowe iki kandhane. Oh, pindah to. Oh, pindah ngerti e. Nggih dirawuhi teng Mandura. Ketemu, nek mboten ketemu mengke ndak. Wong gandrung niku pancen poyang payingan. Atine ora karu-karuan loro. Miat langeneng kalangguan. Klara pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot etan padang. Kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mongso katiga. Cumlorot saking dirgantoro sang Narayana merpeki ngrayu Raden Permati. Molat moro sang Arjuna semunya keng kamanungsan. Langaneng kalangkon aglarawan dan monsar tinolir kekonang suram sorot etan badang ing kakang mas kulo ngaturaken sembah kulo kunjuk Permati adikku di adikku cah bagus tak tompo ora liwat pangestu nempun kakang tampanono kulo pun dingga jimat kok dadi pasuryaning si adi katon rengu. Ora katon bingar, ora katon padang. Mboten wonten ingkang kedugi mrawasa dhateng manah kula kejawi namung kakang mbok loro ireng kakang mas. Kula sampun mboten kiyat kepingin pinanggiya kelawan kakang mbok loro ireng. Wela. Mbok menapa pancen pinesti kudu mengkono lakon ingkang mbok sandang. Yayi Permati kula wonten dhawuh. Yen pancen sia dikepengin daup karo adiku wadon mestine ana pitukane pitumbasipun menapa kula sagah ngaturaken pun kakang kepengin bedah negara Ndarawati mongko nggunakake ratu sewu negara yen negara Ndarawati mongko bisa tak bedah tan wurunga ratu sewu negara ing padha ngewangi bedah negara Ndarawati ing padha ngayunake kalawan si lara ireng mesti padha mutah kepengin njaluk lara ireng. Siadi ngewangono bedah negara Ndarawati kejaba saka kuwi ewang-ewangono madhangke negara Mandura yayi. Niki nek enten napa-napa sing kula tempuhke sampeyan lho. Sebabe apa Kakang Semar? Lah nika nek dimingi-mingi gawean mongko pitukane ingkang rayi niku ambok ya kon bedol gunung mesti dibedol gununge. Wong gedene katresnane niku ngalahke karo nggone ngeman karo uripe. Ono nopo nganti enten napa-napa kalah karo ratu sewu negara.
ana wong ireng tak ireng-ireng. Tahu jawab. Ora mewah to iso dawuh. Ana apa-apa garing ora trima. Tahu jawab lho. Iya, iya. Pas. Iya. Ero dite. Lho. Duwe ora? Ora. Ora wis. Aku ora kanggo wae ya. Ameng arep ngejak omong piye wae ora jamak-jamak. No. No. Setan iki. Aku iki anak ratu diceluk nano-nano. Ora nrimake nek sampean makake Ndara Permati. Tanggung jawab lho. Lah iya arep ngopo? Ameng arep omong kuwi. Ora. Mbok yo omong ning kono ki rak yo iso to. Emoh aku seneng ning kene kok. Ah ning kono ora mlebu kamera. Us. Anggepe ora. Aku mau nek caramu kaya ngono kuwi. Aduh. Tapok kowe. Anak ratu kok gejegluk. Merano semua bang aruno katine traning uga rapuh sabtaning kukilo ring kanikara saketer. Om Yayi Singa Mulang Jaya. Iki wonten timbalaning kadhawuh Koko Prabu. Miji dhateng sowanipun ingkang rayi pun Singa Mulang Jaya. Rada bingung penggalih ingsun. Lamun to ngemuti kelawan pasumpenan ing wis lumaku sabta ari kepungkur. Ana ing wanci anggara kasih tanpa kanyono-nyono. Negara Ndarawati kablabak banyu beno. Mongko wujude ora wujud banyu nanging wujud rah utawa getih. Ingkang kawasa ngendhangake dampar. Sarta nalika semana jenenging sun ingkang nedheng lenggah ana ing dampar katempuing banjir bandang satemah kendang kampracundang kontal kamprapal. Guragapan nalika ingsun wungu saka nindra, yayi iki pralambi topo. Lah kok dadi kumesar penggaling pun kakang. Pendak-pendak ora tentrem, ora jenjem, tansah wasu melang kuwatir durga ngongsongso kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Bakal apa iki dumadi marang projing Ndarawati kene, Yayi Singa Mulang Jaya. Sorating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamana hengkung Thank you.
kan sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung bocah tu memunggungan tanpa tinimbalan sowan ngabiyantoro siweji semban kulo boten ngantika nyono-nyono negaring Durwati kenepung wakul binaya mangap nalindro sewu negari ing kapandhikan putra ing Mandura inggih menika Raden Narayana sumbar manguwuh-uwuh kepingin ngerebat negaring Durwati saha nglengsiraken lenggah paduka Gusti kula Prabu Narasingha sinuwun. Ratu Sewu Negara tanpa mbuang layang penantang ngecak perang negara ing Durwati. Ahaha sapa tumenggung jaba negara ing Dwaraka tumenggung panigas jangga tumenggung panigas jangga Ratu Sewu Negara bakal ngrebut negara ing Durwati Panda Prabu Narasingha pecah ndasmu sirahmu sing pecah. Mati ya yo, kamu seram rata, saya rata. Meneng angger kancang nenggih Senopati Durwati Raden Narasingha kadang nata Raden Singha mulang jaya kadang nata Prabu Narasingha sigra ngliga pusaka Kyai Gada Wesi Kuning ngamuk Suratanta nganti kaya banteng ketaton tandange. Urup saobor pusakane ngamuk punggung ning pabaratan saben wadyawula sabet godha pecah sirahe gletak tekaning pati sapa Prabu Surasekti pengarepe Ratu Sewu Negara sapa Raden Singha Mulang Jaya wani gawe geger negara Durwati soroh nyawa kowe sing soroh nyawa. Lanono kula majeng ning babaratan bakale ngono nanging sabar Senopati Durwati Raden Singha Mulang Jaya wis ngamuk mongko nggawa pusaka Gada Wesi Kuning Nalendra Sewu Negara akeh kang padha tekaning mati setyaki wonten timbalan dawa mring para raja Sewu Negara kinan ngrubut saka lara kidul wetan kulon saka ngarep saka mburi ning aku njaluk sing dijotos utawa sing diantem aja nggon ngendi-ngendi paske nggon mripat nggon mata nganti ora weruh sing Mulang Jaya sediko.
Singa Mulang Jaya nalika semanten krana Den Pulosoro dening Ratu Sewu Negara dan ngrubut sisih ler kidul wetan kulon saka ngarep saka ngguri saka ngiringan tanon ingkang pinindeng Kejawi mumpat mapan wonten ing netra satemah kutah ludira netaning Sang Singa Mulang Jaya datan saged sumerep parandene ing cipta kaya arsa ngamuk suprandene datan sumurup dateng gelaring jagat krana tatu ingkang mapan wonten ing paningal sigra brangkangan mundur sarwi sesambat dadhuk mangrujing pangandika Sang Singa Mulang Jaya. Oh Rabu, Koko Prabu, kula pasrah pusaka godha wesi kuning. Monggo kula aturi ngamuk, kula sampun boten saged temandang awit tatu ing mapan wonten ing netranipun ing rahipun Singa Mulang Jaya. Koko Prabu, Koko Prabu Narasinga. Kang layon tenyo ilang kang mamanise wadananira layu kumel kocam rahnyo maratani kenceng laru dayang pak pong bu baleng kali cedhe sapa sing gawe Narasinga iki kula wonten dawuh pulun kula tumedhak ning Madyapada mrepe kelawan jeneng kita kula sayekti ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata supaya ndawuhake kelawan jeneng kita lamun dina samengko kaya wis purna kewajiban kita nggon kita madeg nalindra negara ing Ndarawati lan wis tinetepake dening panguwasaning para dewa Ndarawati kinukup dening putra Mandura ya kuwi Sinarayana. Mula ora usah dadak walang ati, kita bakal manjing swarga Nurkastuba bareng kelawan tindak ulun ana ing kayiwangan. Monggo pukulun kula dherekaken mung. Wonten dawuh Mas. Wes temekal waknyaning mangsa kala pancen kudu pun ngakang ing ngukup negara Ndarawati ketitik. Iki Prabu Narasinga wis kari raga dene sukma wis ora ana. Tak ruk tening satataning panembah dene busanane bakal ndak agem sebawi. Kula nderek kersa paduka Kakang Mas. Koko Prabu, kula ngaturaken pusaka godha wesi kuning. Kula aturi mas pausaken, kula aturi aningali dhateng kawontenanipun ing rayipun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged ngawuningani gelaring jagat krana tatu ing mapan wonten ing paningalipun ingkang rayi. Kathah wadyabala ingkang sami badhe ngrubuhaken negaring Ndarawati. Koko Prabu, monggo
kula aturi enggal-enggal anyepeng tuwin angasta Kyai Godawesi Kuning. Kula aturi ngamuk wonten negari ing Ndorowati ngisas dhateng-dhatengipun mengsah ratu sewu negari. Oh, Prabu. Gaping gati dosa menapa ing badhe kula sandhek dene kula wantun merjaya dhateng satunggiling tiyang ing sampun boten gadahi kekiyatan mos penasti titi wanci wayaning mangsa kala kudu kaya mengkono ruktine sak tataning panembas tiyaki. Kalian menapa sampun dawuhipun Kakang Mas Narayana Raja Sewu Negari sisanipun sampun kula kendhangaken satemasak mangke sampun boten wonten sisanipun Nalindra Sewu Negari ing badhe ambebeda dhateng negari Mandura. Syukur yen to pancen kaya mangkono. Ing tak karepake pancen kaya ngono, lara ireng mengko gampang dirembuk. Sing wigati kelompokna para nayaka punggawa kawula negara Ndorowati. Dina samengko negara Ndorowati bedah. Ingsun ing ngukup praja ing Ndorowati. Wondene ingsun bakal agelar nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Permadi.